Pura saged lenggah semoga kita hamitaken umilipun langgam Blitar Banyuwangi minangkan pundhut panjenenganipun Mas Bik Gleo. Monggo Pak De. Minal Blitar kaya nguntapake budheku karo kowe menyang Banyuwangi Gremet-gremet pajalan harapan baru mlaku alon-alon. Mas Deni, halo teman-teman YouTuber. Kuranging mesin yen buat rap. Aku hak lali. Lali toh. Ing pundakmu aku senden atis-titis rasane Raden kumiter ana konake awon kula kowe angete rasa tresnamu kaya alaka ngete aku kowe lak ya delok wong akeh kok ya lali apa mergo aku wis tuwek ngene ya ya apa-apa pancen ya tuwek Mbah. Monggo Pak Joyo menawi ngersane beksa. Oh. Sumiratku ning Suminar Suryawanti sore ing terminal Blitar kaya nguntapake budhaku karo kowe menyang Banyuwangi Pundakmu aku senden ate pite rasanen piang ing sadalan-dalan kowe mung alus rambutku kulan kowe angete rasa tresnamu saya krasa kok raras pipiku pancen yo wis tuwek gek dhewe iki enek sesasi lho ra tanggapan aku yo sepisan iki kok ya nek laku ngapale tenanan